Semar wis waluya nirmal temajati pengestunipun sampun kula suntikke kok niki wae kula ming kelangan karo kelangenan kula Ndara lho kelangenanmu sapa napa sampean boten prisa nek sing loro niki rak ming anak kula angkat nek kelangenan kula rak sampean sampun ngerti to karep kula lah kaya apa kelangenanmu ngamuk kae apa pundi neng kono lolo Gareng Petro adimu kae cekelen ganene nggih sing kaya tangan bawa nggih ada orang fakir miskin. Wah, rombongan kere. Kok medhoke karo aku apa anggemu kowe iso menang karo aku, ha? Iki sing jeneng Gareng, iki sing jeneng Trepuk. Wedhus kok iso dadi kaya ngono ya terus gleleng tenan e. Sandangane ya mas-masan kaya ngono e. Lho, orang kaya pada kita tipis rak Bagong to ngawur Bagong sapa sok kenal kowe iki wong melarat kang nggone ketemu wong sugih sok kenal sok akrab padune golek sandang pangan ana minggir iki dudu kelasmu kowe kelas ekonomi lemah iki kelas sing para her-her, kelas sing para priyayi-priyayi, ora kelas kere kaya ngono kuwi. Modar dening aku. Nuthuk aku kowe.